kita sendiri juga nggak pakai itu, sehingga ditafsir dengan akal, dirasakan dengan hati, membingungkan. Itu nggak bisa. Meskipun awet iki mang weruh tulisane, nggih panggang ngoten nggih. Weruh tulisane tegese kayak wonten kitabe kan. Nah, supados kan kados kula jenengan mangke saged melampah kiambak-kiambak. Sehingga kan kok gak tembung jari meneh. Jarene kae mungkin mboten. Nah, mangke wedaran iki wau, wedaran iki namung nuntun. Wedaran iki wau kan memperjelas lampah. Karena melampah niku niki wau wis gak diangen-angen neh, wis gak dirasani neh. Nah, untuk sementara kan terus kita awali dengan pelepasan. Nah, lepasnya ini kan lepas pelepasan di akalnya, pelepasan di hatinya, pelepasan di nafasnya itu. Sehingga nanti kita nggak di raga kita. Nah, itu juga bukan rogo sukmo itu. Nah, rogo sukmo nanti ada rasanya. Ini bukan rogo sukmo. Sehingga apa? Kita benar-benar ada menuju ke kemurniannya ini. Ini bukan, nah rogo sukmo kan ini rasa nanti. Rogo sukmo nanti kan entah kita kata keluar kan jelas ketemu apa di situ atau merasakan. Kalau di sini nanti kita nggak seperti itu. Ini lebih halus lagi. Meskipun ini goib awet dewi, itu lebih halus mana? Kaya nafsu ya goib kasar. Kan? Nafsu kasar. Hati iki ya goib kasar. Akal iki ya goib kasar sih. Dan nyatane darane goib piye? Akal ketok ruwame kaya ngono dibedah enek enggak sindramu? Enggak ada. Hati ya ngono. Ketok ruwame omong-omongan iki dibedah ada enggak? Enggak ada. Yo, kan gaib ini. Nah ini kan gaib yang bisa kita rasakan. Gaib yang di hati kita, gaib yang di pikiran kita bisa kita rasakan. Seperti rogo sukmo bisa kita rasakan juga. Kalau pelepasan ini nggak di situ. Karena apa? Kita nggak merasakan nafas kita tidak, kita tidak merasakan hati kita juga tidak, kita juga tidak merasakan pikiran kita. Apalagi kita nggak merasakan raga kita. Nah, tapi di situ pelepasan. Nah, supaya apa? Nanti kan ana ing fi'liyai. Wes sing dominan kok rohani ini. Itu akal lan pikirane, itu ati ambek rasane. Temriku wau kula jenengan ya gak bingung nih ana ing mlakune. Nek kono kowe wis gak apa sing paling bener. Karena bener atau salah iki manggone ning akal ambek ning ati. Iki manggone ning ragane awake dhewe. Panggonan sing kaya ngono. Ya karena enek bener ambek salah iku aturan mainnya seperti itu.
cara mainnya. Kalau kita sudah lepas, Yun Sewu nggih, seperti orang meninggal, kan lepas itu. Lepasnya apa raga sukma? Kan tidak. Sehingga halus malih kan. Lah itu. Dia melepas akalnya, dia juga melepas hatinya, dia juga melepas raganya, dia juga melepas rasanya. Lepas kali. Sehingga apa? Di situ, di tempat itu sudah nggak ada lagi rasa. Nggak ada. Jadi nanti kan tempatnya bukan di tubuh kita, bukan. Nek kale akan mengi bingung mengi, aja ngate. Sehingga dikimang supaya terbiasa dengan bahasa seperti itu. Ada pelepasan. Nah, terus nanti kemana kita? Kembali lagi, ini bukan wilayah kita, bukan wilayah pikiran atau hati atau rasa kita, bukan. Kalau masih wilayah ini bisa diraba. Dengan hati bisa, dengan akal bisa, dengan rasa bisa. Kalau ini nggak bisa diraba, nggak bisa. Nah, maksudnya diraba itu bagaimana? Dinamai gitu. Itu diraba. Ya karena apa? Kita menuju sesuatu yang belum wujud. Nah, sehingga kan cara urutan kalimat ono sir, zat, sifat, af'al, asma, wujud. Kan ngoten. Sehingga ono ing zate, ono sifate, ono af'ale, ono ing wujude, iki bisa dirabani. Karena apa? Setiap individu, oh pangeran seperti ini, oh wasasi seperti ini, kan bisa diraba itu. Padahal nggak seperti itu. Oh kayak ini tahu wasasi Gusti Allah kan. Padahal nggak seperti itu. Karena apa? Nggak bisa disamakan. Ono ing sifati nggak bisa disamakan. Cuma kan di situ penafsiran ten akal kita sendiri. Ribun. Lampin ngai wonten di tanglet amin. Nggih. Prosesi pelepasan itu jadi terbimbing napa tiambak-tiambak. Nah, nek berhubung kados temriki wonten naungan iki naungan ono ing majelis. Jadi kan ada pemandu. Nek tanpa pemandu berarti kan nanti engkau akal kita yang main. Tanpa pemandu nanti rasa kita yang main. Karena apa? Jadi dengan merasa melepaskan, jadi seperti itu nanti. Merasa. Jadi kan, nah temen iki kan posisi kula niki mandu jenengan. Mandu. Nah ngoten niku apa bisa nanti di rumah? Itu nggak bisa. Nah kecuali kados jenengan niku pun total
total ono ing pelepasan. Nah, nanti bisa. Cuma pelepasan ini kan kita ke arah sini cuma sebentar baru kembali lagi. Nah, pada pelepasan yang sebenarnya bagaimana? Pelepasannya sebenarnya ini sudah nggak ada. Ilmu sudah nggak ada. Nama sudah nggak ada. Di situ. Jadi kan ya sementara ya tetap ada apa? Pemandinya. Ya, kalimat pemandu. Pemandu. Jadi sewu niki menjal matur kok bilih niku sadurunge wedaran dipun napa diwontanaken pelepasan rutin ngoten niku nggih. Nggih. Terusipun nyuwun jenengan pandu jenengan pun sekirane pun napa terlepas niki kan pun nganu kantun jenengan sing ngoten berarti cara pelaksanaane ngoten. Menawi ngoten. Nah, cara Berarti nek pun kan ngeten napa nek sederek pun sebenarnya pun jenengan panut pun terlepas pamengan terkatun kan jenengan kantun ngiseni kan ngoten maksudnya ngoten nggih. Mboten. Kula kan namung mengantarkan aja. Lho mboten sak badanipun napa? Sak badanipun Oh, sampai pelepasan. nggih sak badan pelepasan kan terus mungkin terus pedaran ngoten. Nggih. Oh, ngoten. Nah, sehingga apa? Nanti kan pedaran ini nanti kan arahnya ke situ. Sehingga nanti bisa jalan. Jadi mungkin pawi napa pelepasan pedaran sampun napa sampun paripurna berarti nggih jenengan kang paring kode ngoten lho. Ngeten Mbah Min. Terus ngawur lho. Kenapa napa? Kan mungkin pelepasan kan mungkin berapa detik kan 30 atau 60 detik kan. Nggih. Setelah itu kita kembalikan ke sini. Kita suruh pulang kembali ke raganya. Oh, ngoten. Ya. Terus niku maksud niku pelepas apa? Yang pelepasan lagi pedaran ngoten ngoten. Dan Karena bahwa pedarannya dalam pelepasan itu boten ngoten. Ngoten. Oh, ngoten. Turun. Ya kan karena sebenarnya kan cara jenengan sedaya aja niki secara nggak langsung sudah melepas tidur itu. Nggih. Sebenarnya seperti itu. Nggih. Lah iki kan kula amati lho. Setiap enek wedaran nyapa wong kok turu. Ya kan ngoten. Kok turu wong. Tapi nek wedaran mandek dek iki kok tangi. Nah. Nah, dengan pengamatan seperti ini, loh berarti kan wedaran ini bukan akal yang menerima, bukan hati. Sehingga pelepasan-pelepasan ini kita mengenalkan. Ada Mbak Min? Pengenalan. Kita mau pengenalan mawon. Pengenalan supaya nanti kan nanti kalau sudah kembali ke sini kan, ini sudah nggak ada beban lagi. Iki sudah kosong. Iki sudah kosong. Kalau sudah kosong, baru kita wedar. Nah, ngoten ya. Mungkin sing dialami Majaka pripun Majaka niki? Ya pun apa jenenge wis pelaksanaan berapa kali? Dua apa? Dua kali. Terus ada perubahan abadi. Ngelak dan kan lebih penak, lebih enteng Pak. Lebih ringan. Dan bahkan berdua jadi kalau akal hati ini betul usrak malih. Buat nyusrek malih. Kalau di ten awal.
Jadi cara melangkai niku pun mboten ada beban, jadi enteng. Jadi kemana-mana itu mboten istilahnya suudon mboten enten. Ya kan, ya selama ini kan kita nggak pakai seperti itu, sehingga sulit untuk, karena di sini masih banyak kan. Cara wong jek umek dhewe. Awak iki jek umek dhewe nek gini. Jek musyawarah dhewe. Iki wong dodone iki majelisan ya kan. Iki sing gawe majelisan ning dodone iki lho jan gak permisi blas iki. Kita Pak sapa iki? Kok turu iki? Kok sih? Bareng-bareng. Di sini. Makai nggon, Pak. Oh, matoki. Oh, matoki. Kaplingan. Kok gitu. Ya kados niku lho Mbak Min sing nate kula beton jenengan ten niku. Nggih. Nah. Sehingga kan nanti cara menangkapnya kan sudah lain. Terus saderenge kula ajak temen kan jenengan jek bingung piye to carane mlaku apa yo ngene. Yo kan ngoten. Apa yo ngene, apa yo ngene. Lah iki jek pertanyaan-pertanyaan tok iku. Belum lampah. Sehingga apa? Di sini masih mencari suatu kebenaran. Oh bener iki, oh gak bener. Lho kan ngoten. Bingung mungkin lampai. Yang baliknya kan bener atau gak bener iki prasangkane awake dhewe. Lho niku lho. Prasangka mawon. Nah supaya kedepane kados kula jenengan saged mlampah kiambak-kiambak. Ini kuwau. Tapi kan mengke mboten niki mboten umum, Pak. Mboten. Nggih namung kelompok niki. Mengenai ten umum benten mboten ngoten iki. Mboten. Ya karena apa? Kan di sini kita sama. Sak frekuensi. Ya ngoten. Nek ten umum kan kita juga nggak tahu kan. Apa mungkin yang keinginan dia apa nggak tahu juga. Kalau kita kan sudah satu frekuensi, ya kita arahkan ke situ. Supaya nanti kan selama kita dulu kan belum pernah seperti ini, sehingga kan menjadikan bingung juga kan. Mencari dewi yo bingung iki piye kan, mencari kebenaran. Kalau di sini kan apa? Kebenaran atau ini adalah prasangka kita. Kalau prasangka jadi apa? Penghalang atau hijab itu sendiri. Yang menghijabi kita sendiri. Dengan timbul prasangka ini awake dhewe. Pripun Mbak Amin? Wonten tambahan apa? Boten cekap. Kok mboten cekap? Boten. Mungkin enggak mulai iki. Ya kan karena kanca-kanca lintune kan niki sampun masalah kan ngoten. Sehingga kan tahun ini kan kita awali dengan sistem seperti ini. Dan nanti kan iki wau kan pun kula jelas nih. Mungkin lain waktu kita nggak menjelaskan lagi. Sehingga nanti kan syahadah, sholawat, sifat 20 setelah itu kita pelepasan. Sintangklet sinten? Sintangklet. Mas Agus, tangkat apa jenengan? Apa? Lanjut. Karena gak soteko. Jadi dilanjut aja. Abut. Lama-lama lolan. Abut gak bahasa dewi Pak Bud. Bahasa dewi aja.
Terus Gus. Nah niki benten kali mengheningkan cipta niku benten. Kali meneng niki benten. Cara kan ngeten Mbak Min, nafas. Kan. Nah iki jerone nafas niku Mbak Min. Jerone nafas. Nafas iki kan dohir. Nah, nafas niku dohir. Sanes batin sanes. Lah nek iki ada ning batine niki lho. Nek nafas iso sehingga kan mlebu metu kan ada gerakan-gerakan itu. Kalau ini sudah nggak ada gerakan lagi. Gimana Mbak Min? Atas. Abud? Kayak garu deh. Oh, jadi kayak kayak gak ngerti, lanjutkan ngono terus ya kayaknya. Ya, monggo niku lenggahe di toto sing penah rilek. Buka riyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Monggo kita awali syahadat sholawat sifat kalih dosa setelah niku pelepasan. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu judi tambaqa mukhalafatu lil hawadisi diyamu binafsihi wandaniyat kudrat irodat ilmu hayat sama basyaran kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basiran mutakalliman. Allahu judi tambaqa mukhalafatul hawadisi diyamu binafsi wandaniyat putra iradat ilmu hayat sama basyaran kalam qadiran muridan
muridan aliman hayan samian basyiran mutakalliman. Allah wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi qiyamuhu binafsi daniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basyaran kalam qadiran muridan aliman hayan basyiran mutakalliman. Al-Fatihah. Ya kana mulya ya nasta'in monggo pelanggane ditoto engke memejamkan matanya, badan direks sehingga nanti kita nggak merasakan nafas juga enggak, merasakan tubuh juga enggak. Monggo kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Selesai. Alhamdulillah. Yang napa Bapu? Bapu jenengan kenging napa? Waalaikumsalam. Kenging napa jenengan? Mang ora watu ing watu ayo. Nggih kala disekecakne bidangane. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula panjenengan kepanggih malih wonten acara majelisan belajar sareng-sareng memahami ning awake dhewe, ngerteni ning awake dhewe.
Sebatas mengke mlampahi kula jenengan gak namung prasangkane kula jenengan mawon. Temniku wau sedayane niki pun wujud. Diarani nek gurung wujud iki jek ning angen-angen utawa jeneng rasane ati iki mang gurung wujud. Padahal kabeh niki mang pun wujud sedaya. Lah kula jenengan prasangka meneh nek perkara niki mang durung wujud sehingga napa madosi. Kan ngoten. Digoleki. Lah goleki sing ngoten niku nggih macem-macem carane nggih. Berbagai cara, berbagai metode untuk mencari. Karena apa? Merasa temniku wau belum wujud. Nah temniku wau kados kula jenengan ana ing pengenalan pelepasan temniku wau. Nah, mengke lak dingerteni sing darani wujud iki sing piye. Karena ngoten. Nah selama iki kan ana ing kalimah wujud, sing wujudnya kan pikiran. Sing wujudne atine. Nah selama niki ngoten. Sehingga kalau jenengan tem niku bingung wujude piye, rasane engko piye. Carane methuki piye kan. Ana wis pethuk engko piye lho, kan ngoten. Lah wujud tem niki wau mboten sami kalih wujud ana ing pikiran, ana ing prasangkane tem niku mboten sami. Cara dirute kan ana ing siri, ana ing zate, ana ing sifate, ana ing af'ale, ana ing asmane, mangten niku ana ing wujude. Dados kula jenengan iki ya di antara niku wau. Wis kabehane nggih wujud. Nek niku hitungane ngoten. Kaya uwit ya wujude kaya ngono, menungsa ya wujude ngoten iki. Kewan nggih wujude ngoten niku. Lah sing dadekne bingung kan wujud-wujud iki wau wujude Gusti Allah niki pripun lho, sing dadekne bingung. Nah, padahal awake dhewe ponten wujude niku. Karena temen niku wau tasik terhalang kalih pikiran, terhalang kalih rasa. Sehingga mboten semerep ana ing wujude. Terhalang kalih pangrasane awake dhewe sehingga merasa. Lah ngantek rasane ati ngaku-ngaku lho, ngantek kaya ngono. Saking bundele karo ngantek. Mriku nduting-nduting ning awake iki lho wujude, iki lho wujude, iki lho wujude. Lah temniku wau pun benten mboten sami. Nek kalimate sami wujud. Tapi maksudnya mboten sami. Karena apa? Secara akal wujud iki benda. Kan ngoten. Wujud iki mang enek cahayane. Wujud iki mang manggon. Iki cara akal ngoten. Wujud niku yo ngenggon. Tapi nek wujude Gusti Allah, iki lho sekabehane alam. Nah, ati iki di antara niku ya.
Sajane nggih pun jelas Gusti Allah merintah ning awake dhewe kon nglakoni ana ing perintahe, ngedohi ana ing larangane. Lah nek kono ati gak trima. Sehingga piye golek sing merintah sapa? Lho ngoten lho. Lah niku mboten kepanggih. Karena apa? Goleki wujud mungguhe akal. Goleki wujud mungguhe ati. Padahal temliku wae nggih pun benten wujude. Sehingga diperkuat malih ana ing wujude temliku wau sifate niku diperkuat. Ana ing bakoe, ana ing mukhalafatul hadisi lho. Iku diperkuat, diperjelas lagi. Lah supaya napa? Kalau jenengan kok gak bayang-bayang neh. Gak bayangne wujud-wujud sing liyane meneh. Nek kula jenengan dereng mlebet ana ing sifat sing ngoten niku wae niku mboten saged. Tasik bayangne mengki. Oh wujude Gusti Allah iki ngene, padang jinglang, wujude Gusti Allah iku mang tulisan, malah ngoten. Lah temen kan kula jenengan iki mandek ning wujud iki lho. Sehingga apa? Fahami wujudi. Aja angger terak, oh wujude ngene. Enek sikile, enek kepalane, enek tangane, enek awake. Iku ciptaane. Sehingga temliku wau wujude kalih wujud ciptaane niki mboten sami. Nek wis ngerti noko niki mang gak padha, ya aja madak-madakne awake dhewe. Noko meneh aja ya rumangsa pethuk kaya aja. Adike rumangsa ide ya aja, rumangsa adoh ya aja. Lah karena apa rumangsa-rumangsane awake dhewe niku wau ngijapi awake dhewe mlenggu ning awake dhewe. Tasik mlenggu iso ndadekne sombonge awake dhewe. Timbul kesombongan, oh, awak iki wis ide ambek pangeran. Kemaling ngono. Wonten kalimat niku lho iki pun sombong. Lah kan apa? Awak dhewe wis ide ambek pangeran, awak dhewe parek ambek pangeran. Berarti piye? Iki kei jarak. Masih ada jarak itu. Adeke rumangsa meneh apa? Awak iki menyatu kalih Gusti Allah. Berarti masih ada jarak. Sing ngekei jarak meneh. Datang mriki wis genek jarak meneh. Sehingga apa? Wis genek kalimah neh. Sing menghalangi, enggak ada. Temliku wau kula jenengan ya wis gangkei meteran-meteran sing ngoten niku wae mboten. Kalimah-kalimah niku lho jeneng meteran. Allah gitu, Allah ning saningku iki meteran. Lah, temliku wau kula jenengan kembali ke sirnya ini. Nah sirnya ini, sirullahnya ini, apa ada rasanya? Enggak ada itu. Karena apa? Di situ awal, corot ongko kan, awal dari nol, bukannya nol, nol ini belum ada.
belum ada. Sehingga kita kembali ke sirnya ini, nol, belum ada. Datang niku piye? Gak bisa dikimang jenengi ora iso. Ngrasakne ya ora iso, gambare ya nggih mboten saged. Sehingga temeniku wau nol muncul dari enggak ada jadi ada. Lah, enek iki mang lho, awake dhewe iso meraba. Dengan pikiran kita, dengan hati kita, dengan rasa kita bisa meraba. Ya kados kula jenengan kan nggih pun melewati niku to. Perjalanan-perjalanan sing kula jenengan lampahi selama niki pun melampah. Cuma melampahi iki jek ning njaba. Temeniku jek ngukui aku lho wis makrifat, aku lho wis hakikat, padahal ya belum. Aku lho wis bener, aku lho wis resik, padahal ya belum. Lah temeniku wau kan kula jenengan tasik rumangsa weruh, rumangsa ngerti, rumangsa paham, rumangsa makrifat, rumangsa hakikat. Rumangsa nglakoni tarekoe, rumangsa nglakoni syariate. Jadi dirumangsani kabeh. Dene apa adikman jek rumangsa sehingga apa? Timbullah perbedaan-perbedaan temeniku. Sehingga ngukui iki lho sing paling bener kan. Dalan sing paling bener ya iki, paling kan ngotak. Lah nek kula jenengan tasik mlampah ta meniku terombang-ambing malih niku. Lah kenapa? Nek kula jenengan pun ten sirine Gusti Allah sing ngoten niku wau pun disalehne ten mriku engko wis enek perbedaan sudah enggak ada. Ati sekabehane alam donya saisine iki lho perwujudan saking Gustine. Sehingga nek kono iki mang gak mengklaim ini benar, ini salah. Iki sing disenengi iki. Mboten ngoten. Dadose napa? Semua sedayane tasih ten pasangkane kula jenengan. Wonten ing pelepasan niku wau napa? Daleh sangkane awake dhewe. Rasa lan rumangsa disalehne kabeh. Lah temeniku wae dene apa iki mapun disalehne sedaya. Tibane awake iki mang ngantek gak iso jenengi. Ngantek temeniku wau piye to rasane karo. Ngantos temeniku. Lah kados kula jenengan lho, iki lho urip, tapi urip sing ning awake dhewe iki ora manggon. Manggon ning pundi niku? Uripe ning awake dhewe. Nek ngukui manggon ning awake dhewe, manggon ning pundi? Lah saking niku mawon lho gak iso gambarne. Saking niku mawon lho gak iso ngarani ning ndi manggon urip ning awake iki.
Jare kowe iki lho urip ning kene, ning ndi manggone? Mboten saged niku. Dirasakne ya ora kenek. Direkayasa ana ing wujud liyane ya ora kenek. Lah balekne piye? Iku sirine Gusti Allah. Nek ponten sirine Gusti Allah niku wau, dadi gak ning akal utawa ning ati sanes. Ning jero ati mboten. Ning jero akal nggih mboten. Dikembalikan kemana? Ke sirine Gusti Allah. Nek sirine ati niki tasik kenging dirasakne. Sirine akal masih bisa dibaca. Masih bisa ya. Tapi nek sirine Gusti Allah piye nek maca? Karena apa? Rasane tok lho renek. Terus nek ngarani piye? Lho ngoten. Kate ngaku-ngaku. Ya rumangsa tok ngaku-ngaku. Lah sehingga temriku wau ana ing sirine Gusti Allah temriku wau. Kula jenengan didalehne temriku. Dudu adike pengen rono enggak didalehne temriku. Lah temriki napa? Melepas kepinginan. Melepas kepinginane awake dhewe. Bukan malah pengen melepas. Berarti sekabehane wau dilepas kepinginan. Kalau kepinginan ada iki penghalang. Hijab. Pengertiannya ada yo hijab. Kefahamannya ada juga menghijabi. Ya karena apa? Karena di rumah sani. Dan nyatane wonten dinapa kula jeneng open faham sombong. Bahkan ngaten. Kumedi. Dinapa maupun dilepas sedaya. Hijab-hijab niki pun dilepas. Lan duwe apa, Kang? Lah sing duweni apa? Enek kacang ya kacang lho, paling ngono. Sing apa? Arah pembicaraan apa sing ning ngarepe? Sing wujud ning ngarepe iki mah. Nek ta ya rasane ngono. Gorengan nggih ngoten rasane nggih ngoten. Lah niki pun mboten berkhayal meneh wae dhewe. Niki pun wujud pun nyata. Nek tasik kali kefahaman niki tasik berkhayal. Kali pengertian tasik berkhayal. Kenapa jik rasa la rumangsa roh ngerti paham. Dirumangsani kabeh. Lah nek pun ngoten kedepamane lampahe pripun gak usah dipikir. Wae kerja ya kerja, wae ngopi ya ngopi. Lah apa dikit? Kenapa? Nek ades memberkrok program sing kaya ngono, beban kanggo awake dhewe. Beban maneh niku? Sing bebani sinten? Ya awake dhewe Maria.
Lah supaya mlampahi mboten wonten beban sing ngoten niku nggih niku awal napa diselehni. Dilepas sedaya. Beban ten pikirane awake dhewe, beban ten atine awake dhewe. Sehingga ten otak ini wis gak enek program-program seperti itu. Los ini. Otak engko wis gak ngarep-ngarep neh, tapi nglakoni. Ngono. Temliku napa mujud ya punan. Nek ngarep-ngarep niku mboten mujud. Semangke mandeke ning angen-angen. Lah contohnya kalau jenengan lakon ana ing wiritan. Iki jek ning angen-angen niku.